Aduh, jaluk ndok. Iso ketok empuk ngono ketok. Menggoda. Mbak Nur. Awas. 2, 4. Terang tak. 2, 3. Maju. Asik. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Belegu. Asik. Iki. Nah, mbok nom ayo, Mbak. Nyapa, Ces? Kok yo nyapa? Awas, yuk. 2, 4. Asik. Maju. Mundur. Jaipong. Belegu. Aduh. Ngene iki tombok mobil siji gelem aku. Mobile sapa? Inces karo ngadet. Mas Untung. Kalem. Sinden kalem. Oh iya. Ngamunten nggih, Mas. Aja grogi lho, Den. Ngerti bodiku sing seksi. Ayo. Nyelentak. Telang tak. Oh, telantak. Ayo, Den. Mas, ayo, Den. Telantak. 2, 3. Maju. Mundur. Mundur. Jaipong. Belegu. Pangapunten ibu-ibu ingkang nembe Gerbini wetenge dikebuk nggih. Amit-amit jabang bayi. Lah nyapa? Nyapa? Ben duwe anak sing ayu kaya kowe. Alhamdulillah. Jat, lunggone Nduk. Nggih. Jat. Bocah kok ayune kaya ngono. Mata genit mana mata genit? Alalala. Bibire seksi ngendi bibire? Alalala. Kuwi iki lho, ora iso balik. 2, 4. Langkah. 2, 3. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Belegu. Ojo khawatir, kok nganti kowe apik, Inces insyaallah kowe ra entuk mulih karo Mbah Lurah. Napa, Mas? Arep dipek mantu. Argo cetik geni. Mosok rupaku kok pawon to, Mas? Awas, yo. Hei. Awas, woi. Awas, hut. Hantar dah.
Hohe. Hai.